ceramah Hongko jelei ora? Jelei. Kecuali sing seneng buntutan. Nomor saiki usum meneh. Cah edan tenan ta. Ha wong edan lewat tok takoni nomore metune pira. Sing edan sapa kuwi? Sing takon. Ana montor jempalik ora ditulungi malah catet nomor tok. Sampai aku kiai ning omah takoni sesuk nomere metune pinten. Aku jengkel tak dikoke kalender milih dhewe aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi nazalal Qur'an hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'd. Ingkang satuhu kinurmatan para-para panawong krida utawi panitia mriginipun dumateng para kawula muda ingkang mandhegani acara dalu menika, takmir Masjid Al-Muttaqin ya. Ingkang satu kinurmatan para sepuh, aji sepuh, pini sepuh ingkang pana ing pamawas miwah lebto ing pitutur manggala manggalaning nagari, satriya satriyaning praja, pangemban pangembaning praja, boten supi kadang sutusna budaya grup perbanan Al-Fatah ingkang sampun paring pandonga saha panglipur sawetawis lan para rawuh kakung Sumawana putri werda madya tumaruna ingkang pantes sinandhang pahormatan. Sepisan kepareng jabel kamardikan panjenengan, munggel wawandikan panjenengan, kadherekaken manungku puja ngaturaken gunging panuwun ing ngarsaning Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kabagas warasan kasarasan saha tinemu ing suka basuki karahayon tuwin rahmat mugi kaparingna dumateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumrambah ing para ahlinipun, para sahabatipun, para tabi'in, tabi-tabi'in saumatipun ingkang kanthi linambaran kersaning Allah. Mugi kita sedaya pikantuk syafaatipun, amin Allahumma amin. Mboten ngerti sejarahe piye sing ngundang kula nggih sinten. Wong dicek ten griya nggih mboten pinanggih kula. Soale rikala mriku kula nggih tasih sakit, Pak. Ngantos dinten niki nggih dereng mari. Pun kalih 12 dinten kula mboten maem sekul. Dadi ora doyan sego kok 12 dina niku kira-kira ning awak ora lemes. 12 hari sudah saya enggak makan nasi. Anane jambu ya mau. Sing kula maem nggih mung jambu bangsa buah-buahan. Kula ora iso ngerti sejarahe cah nom-nom tempuran iki kok iso ngerti kula nu saking pundi. Ning sing bagu ngaten. Ngaji iku ora nyawang sapa sing ngundang. Nggih ta? Arep sing ngundang presiden, sing ngundang menteri nek awake memang ora penak lha pripun malih. Kedahipun tanggal 21 kala wingi kula wonten Jakarta. Sekawit Pak Zulkifli Hasan ketua MPR niku duwe gawe
ten Raffles Jakarta. Ya ora iso teko karena kula lara. Sesuk niki Pak Jokowi ya meh digawe tanggal 28 nek ora salah mantu. Nek diundang meneh nggih muga-muga kula wis mari mon. Nek urung mari mangkat ngopo wong ora duyan sego. Apa ya rono wong nonton wong mangan. Nggih, Bu nggih. Niki bocah-bocah cilik ini mangke ora mudeng mbek omongan kula mboten napa-napa nggih. Niki cilik-cilik ini jelas ora mudeng. Kula nyuwun wekdal sawetawis mengke kula sak mampune sak tekan-tekane awak kula. Nyuwun wekdal sawetawis kenalan riyin nggih. Pun sami kenal dereng. Ana sing wis ana sing urung. Oh nek sampun berarti wis nyetel YouTube. Iki ketoke gambarku ning YouTube kuwi. Nggih, niku YouTube wonten 9 nek ora salah ceramah kula. Jeneng kula asline niku FX Supandi, Pak. Franciscus Supandi. Karena sejak kecil saya tidak dibesarkan di lingkungan Islam. Kula wiwit cilik niku dididik ten gereja wong bapak ibu kula niku Katolik loro-lorone. Anake siji cithil. Anake kula tok. Reh ning bapak ibune Katolik nggih mestine anake Katut ngoten nggih. Lah ndi ana bayi kok kelayapan dhewe ning masjid kan ra ono. Pakne ibune ning gereja ya anake Katut ten gereja. Karepe bapak ibu kula sok mben kowe nek gedhe dadi penginjil. Mula kula dididik khusus oleh orang Belanda namanya Bruder Servas. Dia mendidik saya untuk menjadi penginjil, Pak. Di mengko sing tak apalke no wiwit cilik ya ora bangsa Al-Fatihah nganti Anas. Sing tak apalke bangsa Matius, Lukas, Yohanes, Markus ngoten ya. Jeneng mudeng ora kowe? Blas. Ora masalah, ora wong Katolik kok. Dimangke nek kula ana perbandingan antarane Injil kali Quran dalam menghitung tahun misalkan. Saya tidak ingin mendiskreditkan agama lain. Sama sekali ra ndek niat ngoten. Nggih ampun salah topo nggih. Niat kula niku semua agama baik. Saya hanya punya niat bahwa umat Islam biar punya wawasan soal hitungan Al-Masih. Niku ten Quran yo tinggu. Gitu. Neng Quran yo tinggu, tapi kanggo sinyal keilmuan. Nek hitungan Hijriyah niku kanggo peribadatan. Mulane posone sing wajib poso Ramadan ora poso Oktober. Ndi ana poso Oktober. Mboten enten ta? Kanggone Ramadan. Lareh ning kula dididik ten gereja soke dadi penginjil. Neng bareng kula dididik khusus kali Servas niku wau, kula malah mulai ragu. Iki kitab suci apa ora? Kula mulai takon. Sing kula takoni ndelala ibu bapak kula dhewe. Jawabane wis ora tau genah-genah wae. Wis mesti jengkel ki aku malah dipentrung bareng. Kula kei contoh siji nggih, kula takon kali ibu kula ngeten. Pada mulanya bumi belum berbentuk dan masih kosong. Roh Allah melayang-layang di atas samudra raya. Itu di kitab Kejadian Perjanjian Lama pasal 1 ayat 1. Lah aku takon mbek ibuku lho Bu, iki bumine urung ana kok wis ana samudra. Nempleke ning ndi? Nah ibuku mulai sengak jawabannya. Nemplek bathukmu itu. Jawabannya ini orang genah-genahnya apa? Jadi aku ora tertarik dengan jawaban itu, tidak terpuaskan. Lain nanti kalau saya menjelaskan Quran khususnya bagi anak-anak muda ya.
Al-Quran ki saka titik komane ngentek filosofi bahasane saja itu arep diayal kangelan. Contoh kalau kayak contoh sidik Quran itu punya nafas begini, sesuatu yang diagungkan biasanya terwakili oleh kata-kata yang jauh. Kalau kayak contoh dzalikal kitab, dzalika dinul qayyimah, bener tak? Tilka ayatul mubin, banyak tak? Coba sedikit direnungkan. Dzalika kuwi dhamir mudzakkar, kata ganti laki-laki. Nek wedok tilka menunjukkan jauhnya. Dzalikal kitab, kitab itu bukan kitab ini tak? Jauh enggak? Jauh. Indonesia itu mengagungkan bangsa Indonesia enggak? Gitu? Pasti. Mula kata petunjuknya yang dipakai juga jauh. Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah apa di sini? Jenengan wani ganti di sinilah ngono. Iso diketaki Pak Lurah lho. 17 Agustus tahun 45. Itulah apa inilah? Itulah Pak. Di sana tempat lahir beta, apa di sini? Jauh semua tuh? Latihan cerdas. Mengko nek jenengan kira-kira rak mudeng turu. Timbang cerewet. Wis ora mudeng cerewet. Nggih. Perbandingan ini bukan saya ingin mendiskreditkan agama lain, sama sekali bukan. Saya malah sangat menghargai pendapat orang lain, bahkan agama lain. Islam itu rahmatan lil alamin, bukan rahmatan lil muslimin. Tapal ini Islam itu rahmatan lil alamin, bukan rahmatan lil muslimin. Dia rahmat untuk menjadi seluruh alam ini rahmat, bukan rahmatnya orang Islam saja, betul tidak? Nah, dadi engko nek ana perbedaan cilik-cilik ya wis ngomong ra mudeng wirang-wiri iki mergo panganane wis entek. Ki nek iji anteng. Ibu ya? Nah, khususnya engko ibu-ibu, soalnya ibu-ibu kuwi terkenal sregep ngajine ning ora mudengan. Kuwi anake sapa? Nek wis kok aja entuk wirawiri. Lenggah ya, Dik. Tekek contoh. Tak kasroh. Nah, jenengan kulino nyebut Al-Fatihah. Lah. Alfa T. Jan ora ana tak kasroh T. Ora ana, Mas. Mbok kok goleki ning dhewe tak kasroh T ora ana. Ning krana jenengan kulino ngomong alfa TH, kupingku sing kudu menyadari kono wis kadung kulino ngono. Nggih. Wong Betawi kuwi ora iso ngomong alhamdulillah. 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 Wong Betawi ya, Pak. Wong Kebumen muni alamin ki ora iso. Ngalamin. Lah nek jenenge Said. Sangit. Mulon jenenganku kudu siap beda. Kono arep ngomong khol asline haul ya ben. Arep ngomong Al-Fatihah asline ning unine alfa TH ya ben silik salah sithik ra apa. Kono ngomong la haula wala quwata kangelan malah metune wala-wala kuwata. Aku paling siap beda, ora seneng elek-elek liyan. Islam membuka perbedaan mboten? Nggih.
lana maluna walakum a'malukum. Kowe arep traweh 11 yo traweh, aku tak selikur entuk mboten entuk. Kowe maca iftitah nganggo Allahumma ba'id baini, aku senenge nganggo kabira, entuk mboten entuk. Kono senenge salat Id ning lapangan, aku senenge ning masjid, entuk mboten entuk Pak. Ora sayel-yelan kaya cah do gabrul kae traweh selikur keju. Lah sing bener pira 11. Lah kowe traweh rak percuma. Bergudul ora nglakoni. Bahkan lain agama pun Islam membuka perbedaan. Lakum tinukum waliyadin. Dal yaknun din. Huruf aneh wi. Dal yaknun nek di fathah daen utang. Mesti ana dua belah pihak. Ana utang mesti ana sing ngutangi. Din ana sing nyembah mesti ana sing di. Dana ya dinu menghukum. Ana sing dihukum ana sing ngukum. Ra mesti ta? Ah mudeng karepmu ora karepmu. Kowe nek arep Katolik Katolika, entuk ora? Aku tak Islam. Kowe ning gereja aku tak ning masjid. Nek ning masjid sepatu sandal kerep ilang, lumrah ora? Lumrah wong dicopot. Lah ning gereja dienggo. Nek nyolong piye? Latihan beda. Mulane ngono ana beda. Perbedaan itu merupakan rahmat. Ning salah-salah sithik ternyata ya tetep melaku. Al-Fatihah ya ben. Meneh basa Jawa iki akeh sing salah ning melaku. Nggodhog wedang salah ora? Wedang kok digodhog. Nggodhog banyu nggo gawe. Nek wis dadi wedang rasa digodhog. Ngulek kok sambel. Ngulek lombok nggo gawe. Ana neh sing parah. Menek klopo. Klopo sakmene kok dipeneki. Wong dilompati wis iso. Ning sing jak omong mudeng mboten. Salah tapi melampah to. Bener. Bodo wingi keh sing salah to. Bojoku ngaluk ngapura. Omongane mbak aku asline rak tau bener. Wong dekne sungkem mau ngomong Mas, terus dia nangis, dia ngomong apa aku rak krungu. Ngono aku mbek nangis ya nyaur iki padha-padha ngono. Asline kan padha rak genahe to kuwi. Ning padha mudenge ora? Ya wis ben salah ya mlaku. Wi basa Jawa ibatine ngono. Lah nggo sakniki tak ajak hitung-hitungan, muga-muga jenengan sadar ceramah saya 1/4 jam di depan jelei. Ceramah hongko jelei ora? Jelei. Kecuali sing seneng buntutan. Nomor saiki usum meneh. Cah edan tenan ta. Ha wong edan lewat tok takoni nomore metune pira. Sing edan sapa kuwi? Sing takon. Ana montor jempalik ora ditulungi malah catet nomor tok. Sampai aku kiai ning omah takoni sesuk nomore metune pinten. Aku jengkel tak dikoke kalender milih dhewe aku. Ya angka tok. Ya wis kono Dik, ora apa-apa rono ora apa-apa. Nggih. Ha, digawa. Timbang wirawiri mesake. Ora ana blas kok panganane pisan. Al-Masih ketika Yesus Kristus itu lahir terambil dari bahasa masaha yang artinya yang diurapi. Maka ketika Yesus Kristus ini lahir, Yesus Kristus maksud saya, aku kulino ngomong Yesus Kristus,
menjadi berbeda hitungannya dengan Hijriah. Tolong gateke matke Bu, iki kula bosen nih ceramahnya. Setahun menurut Masehi, setahun berapa hari? 365 hari. Tolong Anda catat. Kata hari dalam bentuk mufrad tunggal, yaum, jamaknya ayam. Yaum itu ternyata di Quran diulang-ulang oleh Allah 365 kali, Pak. Kaget tak ini? Ini rak tak terangin, ini dong karuan kober ngitung. Betul? Yaum di dalam Quran 365 kali, sama banyaknya ketika Anda menghitung setahun 365 hari. Cerah ya? Tak terus kayak kira aku ngomong toh seperempat jam ini bosen nih. Engko nek turu tak gugai wis gampang. Soalnya menurut penyelidikan kewan sing pinter turu karo lungguh kuwi kirdun. Monyet. Mulon jenengan aja ngetek turu ri karo lungguh. Ndak kaya tak terus ya. Sebulan berapa hari? 30. Oke, ini nakal toh. Jawaban nakal apa? Februari pada tahun kabisat 4 tahun sekali umurnya 29. Nek ora tahun kabisat 28. Ono hari sebulan 30 dino, ono sing 31 dino. Neng anae jenengan nek ditakoni sebulan berapa hari, jawabannya statistik pukul rata 30 dino. Itu bukan kebetulan, karena jamaknya yaum itu ayam. Kata ayam di Quran hanya terulang 30 kali, Pak. Hebat ya. Harusnya jenengan seneng tuh kitab suci Quran. Engko tak udal-udali kebaikan dan kemukjizatannya. Setahun berapa bulan? Bulan kuwi maknane loro. Bulan temannya matahari dan bulan kumpulan hari. Tanggal 1 sampai tanggal 30 disebut satu bulan. Koncone srengenge bulan. Berarti bulan punya dua arti ya. Ini dalam bahasa Arab disebut mustarok, ambigu dalam bahasa Indonesia. Setahun berapa bulan yang dimaksud sasi. Sasi di dalam Quran itu tulisannya syahru, napa? Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Syahru itu artinya sasi. Ternyata kata syahru dalam segala bentuknya di Quran hanya terulang 12 kali, Pak. Subhanallah, indah Pak nanti nek ngrungokke tenan. Karena Masehi Al-Masih dihitung dari peredaran matahari, maka Al-Masih disebut tahun Syamsiyah. Napa? Syamsi itu matahari. Nek Qamariyah, maaf, bulan ku aja langsung ngomong bulan. Bulan kuwi jenenge telu. Pertama tukul ke jenenge hilal, napa? Hilal. Luwih saka 3 dina wis mulai iso disebut qamar. Bareng purnama bunderser jenenge badrun, napa? Badrun. Mula jenengan nek memuji nama piye? Anta samsun, anta badrun. Dadi badrun ki purnama, mudeng nggih? Oke. Nek jenengan duwe kanca jenenge purnama, kok lungguh jejer badrun? Badrun ya purnama ya aneh. Nek Hijriyah kuwi 354, nek Masehi 365. Dawa pundi? Dawa Masehi 365 mbek 354. Hijriyah setahun hanya 354 hari, lebih pendek 11 hari ketimbang Masehi. Cetha nggih? Yo tak hitungke.
Aku nek ngomong 100 tahunnya Masehi pasti 103-nya Hijriah. Soalnya kacanya 11 dino kuwi nek dipengke 100 jadi 3 tahun. Nek aku ngomong 100 dinone Masehi berarti 103 Hijriah. Nek aku ngomong 200 tahun Masehi Hijriah piro? 206. Betul? Kalau saya ngomong 300 Hijriah 309. Oke. Di Ashabul Kahfi, di surat Al-Kahfi, Anda nanti buka, di sana ada Ashabul Kahfi, kisah di dalam gua. Allah menidurkan manusia 300 Pak, ditambah 9 tahun. Ada kata-kata 300 ditambah 9. 300 tahun menurut hitungan Masehi, 309 dalam hitungan Hijriah. Mantep nak nek jenengan mudeng nih. Apa ya? Turu karepmu. Duh, ki cah ki meneh. Lho kita mau nggo panganan. Ya ngono kuwi aku senenge ibu-ibu. Ngaji sing penting memang telu, Bu. Siji entuk ilmu, loro entuk panganan, nomor 3 entuk lendetan. Kuwi penting tenan kuwi. Ada nih ibu-ibu nyeneng kayak bojoku melu. Soalnya saya khawatir nek aku ora kuat. Aku setir sendiri, Pak. Nek aku ngentek ora kuat, bojoku tak aku nyetir. Karena mobil yang saya bawa itu mobil istri saya, bukan mobil saya. Terus nganggo mobilmu sing kulino nyekel. Kalau saya naiknya bukan Brio kecil ngono kuwi malah ngimpli. Tak tekan-tekan. Maka istri saya bawa. Istri saya malah sarjana agama itu. Tapi yo bingungan kaya jenengan kuwi. Wong tak gadhahi ra krasa iki. Arep methik pelem takon carane methik ben iso legi piye. Lho anggere kok methik kliwon sesuk mesti legi. Ira ngandel. Pelem petik kliwon sesuk mesti lah nek hilal kuwi sing nganggo malah ibu-ibu. Ibu-ibu sing nganggo hilal malah alise wong ayu sing nanggal. Nah, kaya bulan itu metu. Alis sok nanggal 15 kuwi tompel. Mula ibu-ibu rak kepengin ayu alise digawi-gawi ya. Dikerok ngoyo-ngoyo juga potlot gawe alis meneh. Memu kok tak ngerok napa? Malah ndangak niku sangar tenan. Bibine diabang-abang wong bar dijebret karet. Bojoku tahu nggo ngono, turu tak usir. Metu kok nak gendruwo ngono. Barang dek metu aku cotho tak undang meneh ya. Aku dibales kok. Jare aku gendruwo. Aku ya gendruwo lanang. Nah ini nek moto ki ibu, nek moto ki bapak, tapi nek tutuk ibu berat nih kandhanane. Motoku ora iki kandhanane angel, itu sotok ya, Pak. Aku cekrap ceramah ning luar Jawa. Yang Bali yo tahu. Ceramah iso ora ana acara aku ning pantai dosa tok iki. Isine wong wudu. Turut pantai ngono. Ngono ya ana sing njawil pundakku kok. Yi, nek ndelok kaya ngono dosa ora, ngono nek jengkel kira. Lah aku yo ning kene kok kowe takon. Nek aku muni dosa ora diwalik, jenengan kok yo ndelok. Indonesia kuwi nek ora nonton bulane ora marem, Pak. Menentukan satu Syawal, satu Ramadan, satu Muharram. Ora nonton bulane ora marem. Mulane Indonesia memakai bahasa ru'yatul hilal bil fi'li. Ru'yatul hilal bil fi'li, nonton bulan. Mongso ning pantai ngentek teropong 11 dipasang. Wah. Ndelalah mendung. Ora ketok to? Lah sing incen beleken. Perbedaan 2 derajat saja wis dadi masalah. Sekarang bangsa kita sudah orang ngono. Saiki wis siap beda sithik ora masalah. Lah kalau di Arab Saudi sana ru'yatul hilal birra'yi beda, Pak. Dia pakai ilmu falak, dia pakai ilmu hisab.
Ora usah ditonton bulannya, dihitung we kecekel Pak. Maka 1 Ramadan yang menentukan negara. Nah Indonesia yang menentukan siapa? Sing nonton. Akhirnya perbedaan toh. Nek kabeh diserahke negara, negara yang punya wewenang menentukan 1 Ramadan ndak akan ada perbedaan. Betul? Karena diserahkan masyarakatnya, masyarakat pendapatnya celekuteh dewi-dewi. Bener enggak? Neng kalau nanti terjadi perbedaan sepanjang dalam koridor yang benar, dengan ora usah yel-yelan. Islam itu memilih 10 sama dengan berapa tambah berapa, bukan 5 tambah 5 ada berapa. Apa ini? Islam itu memilih 10 sama dengan berapa tambah berapa, bukan 5 tambah 5 ada berapa. Nah 5 tambah 5 ada berapa? Selain 10 salah toh? Islam orang ngono. Islam memilih 10 sama dengan berapa tambah berapa, Anda bersilahkan beda sepanjang dalam koridor 10. Nek sing kene ngomong 5 tambah 5 wong kuwi 10, aja kok salahke. Nek tanggamu ngeyel 7 tambah 3, apa kok salahke? Wong kuwi ya 10. Sing kono mregudul 9 tambah ji. Kene ngeyel 8 tambah 2. Kene gembremeng 6 tambah 4. Sebul kono gembor selawi kurang 15, lah mbok ben. Paham Mbak? Aja padu mung ora beda. Bodho arep ping 6 terserah ta malah pitik akeh. Nggih Bu ya. Ujung-ujung terus seminggu mantep po. Nah, maka ketika hitungan itu datang, Allah dalam setiap tahun itu pasti menunjukkan kehebatan-kehebatan tertentu Pak. Tak kayak contoh wis. Asyura 10 Muharram, kenapa disunahkan puasa? Banyak peristiwa yang terjadi penting enggak pada saat itu? Banyak tuh Pak? Maka tak ya. Bahkan Nabi ketika mendapat wahyu surat Yunus ayat 92, beliau sampai nangis itu. Fal yauma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayah. Suatu hari nanti jasadnya Fir'aun akan ketemu sebagai tanda kebesaran Allah bagi umat yang akan datang. Nabi itu sampai nangis Pak. Bagaimana mungkin ya Allah saya menyampaikan pada umatku nek sok Fir'aun harap kecekel padahal wis 21 abad ora ono ya Pak. 21 abad 2001 tahun Fir'aun wis dipendem, ayatnya gek mudun kon ngandake nek sok kecekel. Kira-kira Nabi dibohongkan ya? Pasti tuh Pak. Betul enggak? Tapi walau seberat apapun disampaikan juga sama umatnya, wahai umatku, besok suatu saat akan ditemukan jasadnya Fir'aun sebagai tanda kebesaran Allah bagi umat yang akan datang. Sing kafir tambah ndulek le kafir yono. Muhammad mulai kentir lah. Selikur abad Fir'aun hilang kok jari kecekel. Sing iman tambah iman yono. Gimana? Tetapi tolong Anda catat benar-benar 6 Juli 1879 di Valley of King Lembah Raja-Raja, Fir'aun jasadnya ditemukan setelah 40 abad terpendam dalam bumi Pak. Ternyata ngentek saiki Fir'aun jasadnya masih utuh Pak, disimpan di Kairo Mesir. Nek sempat nyepedarono nontono nara protol segile. Fir'aun itu sampai hari ini utuh Pak. Ayatnya turun di abad ke-7, Fir'aun dipendem 21 abad, ketemunya di abad ke-19, berarti kan 40 abad Pak. 40 abad Fir'aun ditemukan di Valley of King Lembah Raja-Raja, baru dibuktikan ternyata surat Yunus ayat 92 benar-benar dibuktikan oleh Allah sendiri. Ayat Quran nggak perlu dituntut, dia akan membuktikan dirinya sendiri bahwa dia firman Allah. Betul kan Pak? Rasa dituntut. Jenengan orang nganggo akal-akalan piye? Wingi ning ngene Al-Ghazaliyah Jombang, Pak. Hanya karena al-insan ayat 2 aku tindang rono. Inna khalaqnal insana min nutfatin amsad. Nutfatin dalam bentuk mufrad, amsadnya jamak. Ini kan enggak lurus, Pak. Kudu ini nutaf al-amsad. Kaya ngono ndak ngundang kula. Nyalahke Quran bahasane ra bener. Ra ngece tapi. Lah Quran kok disalahke berarti sing pekok kowe to asline. Bareng tak jlentrehke inna, kata inna itu bentuk musanna ya. Kalau sudah Allah mengatakan kami berarti kowe kudu melu-melu.
Soalnya Allah nyebut kami, kabeh kata kami ngono. Inna, kami, sungguh kami menciptakan manusia, manusianya ikut berperan enggak? Melu-melu ora? Melu jenengan melu rak dadi ya. Ana sperma kok keluyuran dhewe turut kalen. Kepethuk wader cethul. Anakmu jembling to, Pak. Yang mempertemukan sperma dan ovum siapa? Peran manusia enggak? Mulane Allah nyebut kami. Rezeki yang ngono, nahnu narzukukum wa iyyahum, kami yang memberi kamu semua rezeki. Rezeki jenengan rak melu-melu apa ento? Nek aku rak rene sing arep ngirimi jambu sapa? Sudimen. Bahkan kematian ini sebutannya kami loh. Nahnu qadarna bainakumul mauta. Kami yang menentukan kadar kematian di antara kamu. Maka sesungguhnya panjang dan pendeknya umur tergantung Anda. Kalau Anda pengen umur yang panjang, mau saya kasih teorinya? Hidup sehat. Insya Allah panjang. Pendek, gampang, silon neng ril. Ngenteni Argo Bromo, bablas ya. Apalagi coba? Nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun, sungguh kami yang telah menurunkan Quran, kami pula yang akan menjaganya. Kami, kata-kata Qurannya pakai kata kami. Jenengan melu-melu mengabadikan enggak? Lah sing gawe buku sapa? Gusti Allah. Pabrike Blanti. Paham ya? Oke, mulai cerdas. Kayak saya ora mudeng karepe. Pemene bahasa Arab, basa Jawa wis saiki bingungke wong Jawa kok. Ana cah nom-nom ngene tak kon jumeneng. Monggo kawula muda sami jumeneng paring pahormatan dumateng praptaning penganten. Malah njawil kancane kae lho kon meneng. Tak cah goblok ajak-ajak to kuwi. Kuwi sing jenenge dolu fa'dolu ya ngono, sesat menyesatkan ya. Wong jumeneng ki ngadeg malah njawil kon meneng. Basa Jawa niku memang nyenengke, ora ana gramere, ora ana nahwu sorofe, tapi nyenengke, tenan. Bahasa Inggris wae kalah. Bahasa Inggrisnya sego apa? Rice. Lah basa Jawa ora, tergantung gone. Iki ning dhuwur wit jenenge pari ya. Dan diprotoli jenenge gabah. Gabah kulit irang malih beras lho. Beras potrol cilik jenenge menir. Bareng diliwet malih sego. Kakean banyu jenenge bubur lho, Mas. Bareng kasep garing jenenge intip judeg ra kowe. Wong Inggris ngarani terus rice endi? Rice ya sego sing sak piring kan sak piring. Nek siji jenenge upo, mumet ra kowe. Wong Jawa si top tenan. Aku heran tenan. Jiwit kowe beda nggon beda jeneng kok. Kowe tangan ki jiwit bar dikumbah kuping jewer. Ditoko kempol neot. Pindah mbokong nyiwel kok Mas, lu tenan Mas. Iso dewe-dewe ya. Mula ngono nek do kon mong basa Jawa ya bingung iki. Mamane bahasa Quran. Quran itu bahasanya sangat teliti. Sangat teliti. Ya kadangkala orang nek diterangke masa ora dong, membaca tok terjemah itu bukan wakil membaca seluruh kemauan ayat, ndak. Maca terjemah itu hanya menangkap salah satu dari kemauan ayat. Kemauan ayat tidak tertangkap oleh terjemahan secara keseluruhan. Ndak. Mung sithik tok. Qul huwallahu ahad. Terjemahannya apa? Katakan Allah satu, ya. Ndak. Wis kecekelin kuwi ta. Tapi nek kowe maca Arabe asli wakeh sing kecekel. Qala madhi yaqulu mudhari' qul amr. Mengapa pakai fil amr? Berarti Nabi Muhammad mung diperintah tok orang ngarang dhewe. Kecekel ta? Iki terjemah ra kecekel, Mas. Kata huwa ki dhamir mudzakkar. Apa Allah itu laki-laki? Enggak. Bahasa yang dipakai bahasa mudzakkar. Betul kan? Ahadun satu, wahidun. Mengapa tidak qul huwallahu wahid? Ahadun itu satu yang tidak terbagi, wahidun satu yang terdiri dari bagian. Beda kan? Maja'ani ahadun, tidak datang padaku seorang pun, babar pisan ra ono sing teko. Maja'ani wahidun, tidak datang padaku satu orang, iso 50 Pak. Ngeri ya.
Iya, wis ra mudeng ngono kuwi ana sing mantuk ora balik. Ngantuk wis. Lah nek wis ngerti ngono tahun kaya ngene rumite hitungane jenengan saiki arep apa bareng tahun baru. Soalnya ana wong tuwa ngene, umure wis 80 tahun, rambutnya wis ora ana sing putih blas. Blas ireng kabeh. Oh, putih kabeh. Ditakoni mbek cah nom, "Mbah, umure jenengan pinten?" 10 tahun. Cah nom iso nesu kok. Mbah kowe mbok aja banget itu, Mbah. Uwanmu we rata. Takoni umur 10 tahun, "Le, kowe iki kan ora ngerti to, Le. Umur dan makmur itu terambil dari akar kata yang sama. Untuk apa aku di umur 80 tahun? Nah, aku memakmurkan baru 10 tahun. Sementara yang 70 tahun ku habiskan untuk maksiat. Mula aku nek ditakoni umurku piro? 10, aku merasa baru memakmurkan 10 tahun. Bukankah umur dan makmur terambil dari akar kata yang sama? Betul kan? Nyandar ya. Berat ya, tapi kudu. Maka memakmurkannya bareng tahun baru jenengan yo kudune luwih apik, bener-bener. Saka tutuke ibu-ibu dandani, karena tutuk sing paling parah ibu-ibu. Pasar kuwi dosa tok karena ibu-ibu. Gedangmu selirang piro? Selawe 20 ya. Wong pun dinyang 22, lengenyang kapan wong dasar we gak entes. Tak kowe wis ngapusi tak kuwi sing dodol. Sing tuku yo jengkelke. Pelemmu sekilo piro? 20, 10 belum sak upil-upil. Kok ana upil gedene sak pelem. Bojoku ki nek ngomong ya mingungke wong waras. Dene masak asin malah yai sithik, nek anyep malah yai akeh. Ngertaloke, "Iki masakmu kok asin men to?" Padahal mau yai sithik lho ngono. Lah iki kok anyep men wis akeh ya akeh iki kurang ngono rak jengkelke kuwi. Omongan kok mbulet kowe ngono. Kene ngantek gaber-gaber. Bojo memang ngono, nek ana jengkel ngangeni, nek ana njelehi. Ora ana tak goleki. Lah aku kangen no. Nek ana njelehi. Bojo kandhane aneh tenan. Makhluk paling aneh sak dunia itu wanita. Dimadu moh, diracun moh. Hanya dimadu gelem. Moh, diracun. Bingungke. Mbak, nek kula kon selawatan kaya mas-mas ini iso ngiring lagu gereja ora? Kula nek lagu gereja akeh sing apal. Karena sejak kecil anane Matius, Lukas, Yohanes, Markus mula nek ana wong aku iso mbuktekke wa ma qatala wa salabuhu, Yesus tidak dibunuh dan tidak disalib menurut Injil. Aku iso mbuktekke. Tapi ora ning nggon kaya ngene. Ya kan? Tak buktikan bahwa benar Quran. Yesus tidak dibunuh, tidak disalib. Menurut Injil aku iso mbuktekke. Cuman ya ora ning ngene, umum ini ndak boleh. Harus khusus nggih. Cah nom-nom digembleng khusus tentang akidahnya agar ora tercampur macam-macam. Nek saya titip sama bapak sing kudu didandani mripat. Mulane nek salat ora entuk to imame putri, makmume kakung. Ora entuk to? Sebabe ngertos? Mata lanang kuwi elek. Imam kok wedok makmume lanang. Sing lanang khusuke kapan? Ora ngantil jajal lho. Iki golek 10 wae, golek sira dayu kon dadi imam. Ngora imami sujud makmume ndelok. Wah mayan nih bodine imame mayan. Kuwi nek apik elek-elek lah kok jebret. Lah ben ora rugi ben ora untung maca wal asri wae. Wal asri innal insana lafi Mas gatekno Mas. Wawune wawu kosam ya. Wal asri demi waktu asar. Al asr iki artine ngene. Memeras sesuatu untuk mencari sesuatu yang lebih penting. Marut klopo diperes tenan sing digoleki santene. Ya. Perbuatan semacam ini namanya al asr.
Tapi nek dikaitkan dengan waktu asar. Waktu asar itu apa? Setelah zuhur atau sebelum maghrib. Betul? Nah, dengan nek ndeloke wong sak umur aku wis asar burung. Aku wis meh maghrib iki. Kerasa ora? Ternyata asar juga punya makna apa? Menjelang kematian. Ora mung sekedar bar zuhur sak durunge maghrib. Angger wis ting perpet kaya ngene kaya aku iki wis asar iki. Dilongkas maghrib. Maksud ya, iso nangkap? Oke, mulai cerdas ya. Innal insana lafi, fi iki wis di dalam. Fi itu artinya wis di dalam. Ijik dikei lam takkid ning ngarepe lafi. Ditambah fi ini dikei lam, gathok ilam. Lafi, ini nanyanya lam takkid lah. Menyangatkan sudah di dalam, masih dalam meneh lho maksudnya. Ijik ditambah apa? Husrin ditulis pakai nakirah, tanwin kasrah toh. Tanwin kasrah itu indefinite, tidak terbatas. Maka innal insana lafi husrin, sungguh manusia dalam banyak kerugian. Mengapa? Wis tulisnya double Pak. Fi ning nganggo lam takkid, ya toh? Ijik ditambah apa? Husrin ini nganggo nakirah. Nakirah itu indefinite, tidak terbatas. Ngeri ya. Iki sing mudeng bahasa Quran iki mbuh. Ning jenengan matke innal insan al insan dijiko saka nasia, tembung lali. Jenengan makhluk lalen mboten? Lalen. Jenengan lali iki nikmat apa laknat? Nikmat, nek kakean kuwi laknat. Loh, jenengan ora dilali arep turu piye? Kelingan utang terus ora turu-turu to. Butuh lali mboten? Ning kakean jengkel ki ora? Mbun saking wong wedok lali tak kira bojoku kok. Boleh tanggaku ngono. Kowe nek lali ngentek semono parae wis persis jaran wae. Jaran ke matno ana sing lali kae. Sepatune wis dienggo. Ya wis sabuan. Ya kacamatanan. Lah kathoke lali ning ndi? Sepatonan wong nek ning aspal muni tok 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 tok. Kacamata wedi nek nutupi rai. Sabuke gembreh-gembreh. Lah kok kathoke ditinggal. Lali. Ana sing ngomong meneh apa? Al insan dijiko saka tembung unsun. Unsun itu harmonis. Harmonis, Pak. Hidup manusia itu hidup yang harmonis satu sama lain, saling tolong menolong, dia pakai. Neng ta'awanu 'alal birri wa taqwa lo ya. Aja wala ta'awanu 'alal itsmi wal udwan. Cah nyolong jambu godhake kurang tuwa malah ditulungi. Nyolong iki godhake sing dawa iki le. Nek entuk kaya loro ya le. Cah geblek tenan e. Tawasabil nah mengko nek lilal ladzina amanu wong iman iki wong piye to kat gampang to alif mim nun iman alif mim nun amin alif mim nun aman alif mim nun aminah alif mim nun amanah ra metu ngono kabeh to kuwi alif mim nun iman wong iman iki siji kudu isih ragu jenengan tau ragu ra sok amalku ditampa ora ragu tau surga neraka iki ana tenan ora ragu mboten selama Anda masih beriman Anda masih punya keraguan. Nek imanmu kuwi keraguan hilang namanya yukinun. Anda telah yakin. Semua nabi, semua rasul itu yukinun, bukan yukminun. Nabi rasul itu yukinun, rasa takon yakin tenan memang ngono. Nah, dhewe kan ndak takon. Bener betul? Ora nek cah nom tak sinauke surga ana sakmene maceme, neraka ana sakmene maceme. Cah nom-nom nek nyauri enteng ya. Eleh kaya tau weruh ngono ra jengkelke kowe. Aku ya ora nesu. Kowe nek pengen weruh ning omahku. Kapan, Pak? Sok minggu. Minggune teko tenan tak takoni genten to. Kowe kok yakin menek iki minggu, ta weruh minggu? Nek weruh minggu aku tak pesen 3. Yang kedua, orang yang beriman harus masih punya dosa. Anda punya dosa enggak? Omboyan. Alladzina amanu, terus iman. Dari iman lahir amin. Orang beriman itu doanya mudah dikabulkan.
Nek ono doa tidak terkabulkan, tolong periksa keimanan Anda. Benar ndak? Ngono carane. Orang iman harus aman. Dengan wong iman pindah ning ngene ngendi kene? Tempuran. Kayak jenengan urung ning kene aman kok, bareng ning kene jenengan pindah kene kok maling tok. Berarti ada patut dipertanyakan. Mau nih gak ada wong kuwi aman kok. Bareng saiki ana wong kuwi malah ora aman. Lah imannya patut dipertanyakan karena tidak bisa menimbulkan keamanan. Betul kan, Pak? Orang iman harus aminah. Aminah itu orang yang mampu memberi rasa aman. Mulane ana ibu jenenge Aminah, biasanya anteng ibu ya. Aminah kok nel-nelan kon ganti wis jenenge. Mentel. Aminah harus amanah, bisa saya. Terus apa mana? Orang yang soleh. Siapa mana? Tawasau bil hak. Hak itu bener kan telu. Bener ukuran akal, bener ukuran kebiasaan, bener ukuran keimanan. Kata iki sing nomor 3 kangel. Bener ukuran akal. Nah aku ngomong loro tambah loro no papat bener mboten? Selama akalmu sehat Anda jawab benar. Nah akalmu loro beda. Papat kuwi di mistik iso 7. 9 di mistik iso 6. Muntur jempale itu 8 iso di mistik tadi 3. Iya kali loro. Ima apa kebenaran bisa diukur dengan kebiasaan. Matahari tiap hari terbit dari timur, terbenamnya selalu di barat. Terbit dari timur, terbenam di barat. Berabad-abad itu dilakukan oleh Allah. Maka salahkah kalau saya ngomong matahari pasti terbit dari timur? Betul enggak? Ukurannya apa? Biasaan. Memang biasanya ngono. Bendino beruang meteng angger meteng itu. Berarti sing iso meteng Bang. Lanang sitok ning Sumbokong. Sing angel kebenaran menurut kacamata keimanan. Ketika benar diukur dengan keimanan, kadangkala otak manusia tidak diberi wilayah untuk masuk. Di Pangandaran terjadi tsunami, Pak. Bayi umur seminggu digawa ombak ning tengah laut. 2 jam kemudian sang bayi ini dilempar ke darat dalam keadaan hidup. Anda hanya dipaksa ngomong apa? Benar-benar bayi ini selamat, walau terkesan nggak masuk akal. Tapi ada enggak? Ada? Legian Bali, Amrozi, tahu ngeculke bom, meledak di Legian Bali. Hulu ledak yang sebegitu dahsyatnya, neng tengah ledakan ini masih terselamatkan seorang sekretaris sebuah kafe yang selamat tanpa luka. Anda dipaksa ngomong benar-benar sekretaris ini selamat, walau terkesan nggak masuk akal. Tapi ada enggak? Ada? Isra Mi'raj sama, enak kan? So, nah aku tundang nih. Tak terang ke Isra Mi'raj secara ilmiah, karena kadang-kadang jenengan nuntuti ngoten. Ada keimanan yang ukurannya bukan akalmu. Wah, kali mikir rambutnya dhewe ora iso. Mangan ngombe bendina dawa. Lah kok alis acek terus samono. Sing sirah bendina tambah, kok alisnya meneng wis samono terus. Kowe mbayangno nek alis bendina dawa, rame ora kowe? Untung bendina modot prongos ora? Udel bendina tambah botong ora kowe? Maka jangan hanya menuntut kebenaran lewat akalmu, kadangkala ada kebenaran yang terukur dengan keimanan. Isra Mi'raj dinalar orang nganggo keimanan bahaya, Mas. Mekah Palestina numpak unta wis 3 sasi gek tekan kok wis wengi. Unta mlakune pura banter, lambu nek unta sing diremason bokonge. Wanasen jundil-jundil. Bahwa kuwi mung 7 jam PP kok. Apa? Ngertos PP napa? Apa? Sing bener pergi pulang. Pergi tekan omah, nek pulang pergi minggat wi. Pergi pulang balik ini apa? Ngaten Mak, otak kula wis mulai lara Pak. Otak wis mulai lara. Insya Allah lah lain waktu ketika Allah nanti memberi kesehatan sama saya
Saya mohon maaf sama Mas Hendrik tadi sudah bilang sak mampu-mampuku Mas, aku ora tau nyelai jadwal pengajian kecuali ada aral nek isih kaya ngene isih iso tak lakoni. Hanya kemarin tanggal 24 saya tidak bisa datang dipanggil presiden karena saya pengajar kementerian 6 tahun Pak. Saya pengajar di Jakarta, wajar saja kalau ring 1 itu masih mengenang saya, masih wajar. Isi-isok diundang rono ngoten lho Pak. Sayangnya saya tidak bisa datang karena sakit. Mohon didoakan Bu ya. Sebisa mungkin saya akan tetap menegakkan kalimat Allah sebisa saya. Walaupun di sana sini ada kekurangan, saya sadar sepenuhnya. Mari kita tutup bersama dengan berdoa lebih dulu. Al-Fatihah. Demikian Ibu Bapak, terima kasih dan selamat malam, selamat istirahat. Mohon maaf atas segala kekurangan dan terima kasih atas segala perhatian. Bila itu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.